ganti rupiah. Tarito dene Eyang Ngarti. Ati rasa metrenyu. Weruh kota merah meruh. Koyo klambi. Ora tau dewaso lusuh. Koyo susu. Embu dening kok ora ono sing aruh-aruh. Weruh kota merah meruh. Ati nek dadi kesu. Opo enggane wis longgo panggonan gulebu. Ning kota runtah jabrah mabrah mabrah. Saben dino ora sudo. Malah terus tambah. Ora tua, ora bocah, ora babah, ora nyonya. Mansariman yusarinah karo mbok siap. Momet cucu jere pemerintah sing salah. Mbok aja padha ngguling. Sopo sing salah? Aja ngenteni dadak nganggo perintah. Mayu kumrega ketbocah kuto simba sikil cemangka tawan obat uteke pola milih milah teola runtah dadi rupiah. Runtah diolah dadi rabuk tanduran saka sayuran woh-wohan lan petetan. Saben sore desa ilang kabeh kotoran. Elinge kresikan sebagian saka iman. Runtah plastik dewali dadi migunani bisa bantu kebutuhan ekonomi. Ora kita uyah karo trasi syukur kenapa tuku angkot karo taksi. Angger untah wis ilang kotane padang cinglang. Enak angger desa wong kaya wong wis